yang sini kelakon matane langka. Kelingan banget. Warnane langka. Kelingan batek longok nang sentong arep drewek. Iku bukan sing Pak guru kula Pak Karsono ruwin. Nggih, sebelah sene Kristen. Ayo Lin, Mendo, aku kepengin lik nah tapi ngasih sekolah. Tapi aku seneng wayang Lin. Yes, ora buka-buka kowe dadi dalan besok. Ning alhamdulillah Ini kudu dalam kerusuhan lah ya. nyatane ampun sing aman bahasa nyok balik kene ampun.